Gusti tresno mring kula sedaya saking kilen miwah saking wetan sami nunggil klayan sang pamarto Yesus Kristus kang dados panutan. Sugeng enjang para adi yuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adi yuswa ing dinten Senen Legi 23 Juni 2020. Sumangga dinten punika kita nampi jejer kawilujengan. Para adi yuswa, manungsa tansah ngudi kawilujengan. Milanipun manungsa ngraso agami, nglampahi pranatan agami lan mitadosi kegiatan tinamtu ingkang milujengaken. Awit namung lumantar ingkang dipun ugemi punika manungsa pitados pikantuk kawilujengan. Manungsa mbetahaken kawilujengan awit manungsa punika winates boten kuwagang mitulungi diri pribadi. Kanggenipun bangsa Yahudi nganggep kawilujengan sejati boten namung sakdermi sih rahmatipun Gusti nanging ugi gumantung dening pambudidayanipun manungsa. Milanipun nalika ngraso agami Kristen para pendherekipun Gusti kedah tetep nuhoni pranatan Toret. Kasampurnan nindakaken pranatan Toret minangka titikaning kawilujengan. Nanging Rasul Paulus ngendika bilih manungsa gesang awit sih prasetyanipun Gusti dite awit nindakaken pranatan Toret. Kawilujengan manungsa miturut Paulus awit saking sih rahmatipun Gusti dite pambudidayanipun manungsa. Bab punika ketingal ing Galati 3 ayat 21. Nanging kitab suci wus nggolongake samubarang kabeh marang pamengkuning dosa supaya awit saka pracaya marang Gusti Yesus Kristus prasetya wau kaparingake marang wong kang padha pracaya. Para adi yuswa, manungsa mila winates lan betahaken Gusti amri saged nindakaken ayanipun. Mila sumangga kita sami ngakeni bilih kawilujengan ingkang kita tampi punika awit saking sih rahmat peparingipun Gusti dadi pambudidayaning manungsa. Lumantar pengaken mekaten sumangga kita sami andhap asor lan kabrek sami mawartosaken kabar kabingahan amrih kada tiyang ingkang ugi nampi kawilujengan saking Gusti Yesus. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring piwulang bilih kawilujengan ingkang kawula tampi inggih awit saking sih rahmatipun Gusti Yesus. Mila monggo paduka ingkang berkawula amri kawula tansah andhap asor lan mawartosaken kabar kabingahan punika dhateng sinten kemawon. Paduka berkahi para adi yuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan kawula pitados paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi, paduka ugi ingkang tansah berkahi, malah kepara paduka ugi minangka tuing bagas kesarasan ing pundiya papan. Kawula pasrahaken Bapak Priyatmadi Ki KJ Pamong Utomo Kalinegoro ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit wonten ing griya sakit harapan. Monggo Gusti paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi matemah Bapak Priyatmadi menika enggal nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Kawula pasrahaken Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elisabeth Indarwati, Bapak Bambang Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Bapak Budiman Gultom wonten ing GKJ Mijen. Mekaten ugi kawula pasrahaken sirek kawula ing GKJ Banyumanik, Bapak Daniel Agus Suwarso, Ibu Arum Puji. Monggo Gusti paduka ingkang ugi makarya matemah enggal nampi wetahing
kesarasan peparing paduka. Mirunggan kalau pasrahaken Bapak Pendeta Timotius Setianto GKJ Krapyak, kaula pasrahaken Bapak Sugianto, Bapak Budi Sutomo, Ibu Sucipto, Ibu Tulat, Bapak Amung Pracoyo, Ibu Lis Martono ing GKJ Magelang. Kaula ugi masrahaken Bapak Minto Taruno wonten ing GKJ Pugeran. Kaula pasrahaken Ibu Sri Windardi, Bapak Mardiono, Bapak Margono, Ibu Marsudi wonten ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro. Kaula pasrahaken sedherek kaula ing GKJ Immanuel Sulu, Ibu Helmi Suprapto, Ibu Tugiani Sunarto lan Ibu Tati. Mekaten ugi kaula pasrahaken Ibu Tati ing GKJ Ngablak, Ibu Yuli Luther Harifa. Kaula pasrahaken ing GKJ Mono, Ibu Sapar, Ibu Priyati, Ibu Syekh Mirah. Kaula pasrahaken Ibu Wiryo Sumarto lan Pendeta Ibnu Prabowo ing GKJ Telpok. Kaula pasrahaken Ibu Isti Wilayah 3 ing GKJ Wonocatur. Kaula pasrahaken Ibu Karyumi, Ibu Kusmini wonten ing GKJ Purbo. Kaula pasrahaken Ibu Indrayati ing Solo. Kaula pasrahaken sedherek kaula ing GKJ Tropodo Sidoarjo, Ibu Sriti Astuti. Kaula pasrahaken Ibu Lini Sutopo ing GKJ Semarang Barat. Kaula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi ing GKJ Tuban. Ing GKJ Trangkil kaula pasrahaken Ibu Nani Cahyono, Bapak Karyo, Bapak Ibu Toyo lan Ibu Ngatini. Kaula pasrahaken Ibu Lasiem ing Blok 6 GKJ Gondang Winangun. Kaula pasrahaken sedherek kaula ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Bapak Yusuf Sunaryo, Ibu Endang Sarjono. Kaula pasrahaken Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian. Kaula pasrahaken Ibu Wahyono ing GKJ Plengkung, Ibu Sunarti ing GKJ Salaman. Kaula pasrahaken Ibu Apri ing GKJ Canden, Bapak Jatmiko ing Denpasar, Ibu Warsi ing Kemenjing. Kaula pasrahaken sedherek kaula ing GKJ Ungaran, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Suresno, Ibu Munarti, Bapak Ibu Tugiman. Kaula pasrahaken sedherek kaula ing GKJ Sragen, Bapak Warsito Riyadi, Ibu Sumiati, Bapak Suyanto. Kaula pasrahaken Bapak Chandra Deni Saputro. Kaula pasrahaken ing GKJ Watu Sikar, Ibu Warsini dalasan putranipun Yohanes Haryadi. Kaula pasrahaken sedherek kaula ing Tanon, Bapak Suhadi. Mekaten ugi kaula pasrahaken sinten kemawon ingkang wedhasak mangke nembe nandhang sakit kawula pitados menawi paduka badhe ngreksa lan paring pitulung matemas sedherek kawula menika pikantuk kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken pasambat pandonga kawula wonten ing asma paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adi yuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adi yuswa sinarengan ngrepekaken kidung. Sumangga. Gusti tresno mring kula sedaya saking kilen miwah saking wetan sami nunggil klayan Sang Pamarto Yesus Kristus kang